pilu kanggo kaya lurah kareng katempuh ulekaning toyo keli tambuh-tambuh marane. Sabrangke yo simbokku dhewe. Yen ora tak sabrangke, aku ora entuk tanda tangan. Kahanane kok panas kok kene yo. Kayono semampir ono sak pinggiring bengap anggo yen kewan lakok duwe tangan lho dawane kaya manggon lho coba tak cedhakane. Jutane menungso tangane ceko iya anakku ger cokno wongso tangio ger tangio. Mati iki diceluk malaikat iki. Ger. Madhepo rene, Ger. Lah. Ning nek mati kok aku jek dingklang. Putraku, kowe durung mati yo, Ger. Lho, wah, Bapak. Wah, aduh, Pak. Anakku, Cokro Wongso.
surem dewang koro kinggen. Leher mengguswa kang layon denyo ilang memanise watana niro layung. Aku wis mati Pak Ki. Kumel putemaro maratan. Durung mati. Oh. Iye. Ora ijik ngrasake lara to? Iya, Pak. Ah, kuwi nandhakake yen kowe isih urip, Ger. Kok aku iso semampir neng kene terus jek urip ki mau sing nulungi sapa, Pak? Sing nangekke sing nulungi Ramamu dewe yo aku, Ger. Oh, Bapak Raja Gandarwa Suwela. Bapakku dewe. Terus kok dadak ditulungi kok ora aku ben mati wae to, Pak? Aja mengucap kang kaya mangkon, Ger. Nyatane aku ki apes. Apes lara-larae kepiye to, Ger? Kok kowe bisa kadlarang-larang sumampir ana ing pinggiring Bengawan Suwela Gangga? Matura, Ger. Matura pun ring ramamu. Ngene, Pak. Karepku ki ya kepengin tetulung, pengin ngaturke labuh labet marang bendoro sing ditangisi garwane, kepengin dahar badher bang sicik kencana. Ndara Arjuna njala ning Suwela Gangga ora etuk. Banjur aku terus matur mbok menawa sing Jolo niku abdi-abdi angsal mergo kulino rekoso. Petruk jolo rapopo raituk malah entuk emung roti. Banjur kowe entuk apa, Ger? Entuk apa? Bagong jolo entuk sandal sesisih. Lah kula jolo niku pirombara mbok ya entuk iwak napa-napa malah jolone niku do pedot. Kamangka ijole nek pedhot niku ijole nyawa. Mula kula terus nyemplung tinimbang dipateni kalih Bapak Rama Semar, dipateni kalih Ndara Arjuna, kula nyemplung teng Suwela Gangga niki wau, Pak. Kaya mangkono kedadeane to, Ger. Kamangka kula kepengin labuh. Kepengin labuh labet ben ketinggal. Aja wasu melangger. Tumindakmu kang becik kang kaya mangkono. Pun bapa melu jumurung, muga kasembadan apa kang dadi sedyamu, Ger. Mula saka kuwi. Nggih. Buka nakamu, ungakno pancendramu. Pun bapa bakal paring aji kawijayan. Kon lakune lekas. Nggih. Kula manut kalih Bapak Tolinuting Kidung kadung kadreng ngomong membangun manah rahayu. Nggih. Ayo ana kang panakolong. Oh nggih. Wini sik Gandarwadi dadya kasektene ki lurah Gareng. Sepon Rama maringi jaya aji kawijayan sing mbok rasake kepiye, Ger? Awak kula kemambang. Kemambang kepiye? Kok dadi enteng banget. Nanging ngene, Ger. Pripun? Senadyan to Ramamu iso ngekeki aji kawijayan, nggih. Ananging pun Rama ora bisa nyempurnakake parupamu kang kaya mangkono, Ger. Oh, ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Tanganmu ceko, nanging kowe cicik bagus, Ger. Oh, nggih. Lajeng kajaba saka kuwi. Iki kalpiko tampanono, Ger. Oh, nggih.
Yo. Nggih. Kuwi gunjang kuwane ra mampu dinggo kowe, Ger. Nggih. Kincanging. Ning mengko dibalekke lho yo. Oh nggih. Lajeng Jaya kasantikane napa niki? Jaya kasektene bisa ngambah ing Dirgantara, bisa urip ana ing sajroning samudra nanging nggih. Aja mbok nggo ning tanganmu sing ceko kuwi, Ger. Lah terus tangan sing kuwi. Lah rak ngono, weh, tambah bagus kowe, Ger. Kok ya sedeng ya? Wah. Didol mboten entuk niki. Yen didol ya aja to, Ger. Oh nggih, nggih. Dadi kula saged map. Kula saged nyemplung segara saged nyilem. Urip sajroning samudra. Oh nggih. Lah terus mengke nek sekti mambara terus anu klambi kula kaya ngeten apa mboten nggih tetep. Oh sumelak. Pun bapa bakal paring kerewaja busana aji kajiwan nggih. Oh ngaten nggih, nggih. Mangke kula tampi. Pun kula ngaturke panuwun Rama. Bob Rama jaluk pamit. Pandongane Rama, muga kasembadan apa kang dadi sedyamu nggih. Nggih, nggih nderekaken Rama. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Jare sekti, nek sekti ki ora tegas gaman, nah, coba. Weh, ya ora apa-apa. Nek ngono ki ora kanggo iki. Wes sekti ora sah nggawa warit. Wah, iki kelakon iki aku iso mabur. Nah, coba nih. Kosek, urung, balik. Rene iso ning jero banyu kok glagepen aku. Eh, Rana weh. Thank you.
Mas Kumolo inten kukang Amos Pomowo Tejo. Hanggun tuarum nuwuhake rasa kang tintrim pisebutre. Wis kadereng rasaku kepingin sesandingan kelawan kowe Sembadra, Sembadra. Ayu, ayu neng wa ni. Sengit malah mimpi patut wis Sembadra. Dasar sulestyo ing warna ditapuk wong ayu marake ning ati mak jelas. Sembadra wong kang manis pun kakang ras rasa. Najan wis winengku priya iya aku gelem tenanan nanging aku duwe kekono.
Iya. Ora ngapusi? Ora ngapusi. Terus iki mau kondo duwe kekono. Iya. Yo. Kekonone opo? Kekonone opo Sumatera? Aku kepengen kowe iso mujudake Bathir Bang sisik kencono. Bathir Bang sisik kencono. Bathir ngapane? Ngapane ana ndi? Ana ing dasare Bengawan Swilugangga. Mapan ana ing dasare Bengawan Swilugangga. Iya. Bakal tak ubati. Sarono gedene rasa tresnaku kelawan sira Sembadra. Mula tak jaluk aja adoh-adoh saka pawan kene. Bakal tak upati ora suwe ya, Sembadra. Iya, tak enteni. Bener iki kene wae, aja adoh-adoh. Kencono, yo. Apa kono kae yo? Eh, kok penuh kae padha pake. Gereti. Iki kok malah nyantol. Anu, do rangkep. Tang tak de, tang de, tang de, tang de, tang de, tang tung tung blang. Ang de, tang tung de, blang tak blang. Bola bali nek kira. Aduh, ana wong ayu ning kene kok raruh lho. Aku, ilah iki klewer-klewer iki ya piye? Sing dandani iki mau sapa? Bali bakul pecel. Ditakoni ora mangsuli. Aku Prabu Cakrawangsa. Yo gareng. Gareng kok sandang nganggomu kaya ngono. Kula dhewe nggih bingung ini. Rama Gandarwa iki ngek sandangan ya ora karu-karuan. Ngene kok cerit. Ampuh. Sekti. Ndara Sembadra. Iya, aku Sembadra. Lah kok saged tekan ngriki? Aku dicidra karo Pandhu Pregala Manik. Banjur nganti tekan kene. Dicolong saking kasatrian tekan ngriki? Iya. Cahe teng pundi? Cahe saiki nyemplung ning kali kono. Nyemplung meneh? Waduh. Mak yo glagepen nganggo. Nggih, ampun semelang. Kula tulungi.
tenan yo Gareng. Rada mriki, rada mriki. Ampun wedi kali kula, rada mriki. Mriki, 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 mriki. Niki nyon ngapunten saderengipun. Demi keamanan. Nyantot iki dadi. Salah. Sing jawili sapa iki? Minangka supados mboten ndadosaken apa ya nek ngarani kuwi. Pokokipun ben aman ngoten. Niki pusaka sedaya rasukan menika mengke panjenengan Ndara Sembadra kula aturi mancik ngriki niki. Mengke terus dadi alit terus kula simpen teng ngriki. Ben mboten diganggu kali sinten kemawon. Iya aku manut karo kowe Gareng. Nah, nggih. Monggo kula aturi mancik wonten mriki.